Nggih, matur suwun Bapak Padha sampun ngaturaken kala wau tembangipun Rara Jonggrang. Rara Jonggrang kalian Mas Rio, kok kesusu wangsul to Mas Rio? Nggih, menika Mas Rio saking Sucen. Ugi matur nuwun kagem dulur-dulur nggih. Menika panjenengan Bapak Sarik tawi Bapak Sekdes Tenggong. Menika kersa nenggani kula sarombongan dalem menika sesarengan campursari sur sabda utama nggih. Alhamdulillah nderek mangayu bagyong ngregengaken swasana ingkang mapan wonten dalemipun Bapak Salikan Ibu Suprihatin anggenipun hamengku gati nggih menika wong nggih matur nuwun Bapak Modo kalian Bapak Toyo nderekaken sugeng tindak nggih. Alhamdulillah menika Bapak Toyo kalian Bapak Modo saking Laladan Maron Kabupaten Blitar rawuh wonten ing Dusun Sucen Desa Tinggong Kabupaten Tulungagung ingkang mapan wonten dalemipun Bapak Salikan Ibu Suprihatin. Nggih menika wonten pamundutan lelagon kalau napa Nduk? Nggih niki bojo loro saking Mas Banol. Iki gilirannya sapa Nduk? Nggih, monggo Cahayu. Nggih, diwaca sih Nduk. Nggih. Nyuwun bojo loro saking Mas Iwan Bancol. Bancol. Ingkang pundi? Ingkang pundi priyantunipun? Oh, mboten kersa minggah wonten panggung, Mas Iwan. Semonggo, Mas. Ibu-ibu ingkang wonten pawon mboten nyuwun tembang, Bu. Napa niki pamundutane, Bu? Nggih niku Ibu Mariati, Ibu Sumarmi. Nggih, ler saking Malang. Nyuwun tembangin apa, Bu? Nggih, kalau wau pesenipun Mas Jidul panjenengan nyuwun Gubuk Asmara, nggih. Nggih. Nggih sakniki dilayani, Nduk. Gubuk Asmara terus dibacotke Bojo Loro. Nggih. Nggih niki panjenengan saking Ibu Sumarmi. Ibu Sumarmi. Saking Pucung Kabupaten Malang. Oh nggih, saking Malang. Nggih, alhamdulillah nderek ndedonga ngregengaken swasana yen dalem menika sesarengan campursari sabda utama ingkang dipun pangarsani Raka Mas Jumadi. Nggih, laras. Dalem menika ugi kasengkuyung dene GMP Audio Sound System. GMP dari mana GMP ini? Saking Sumberjo Wetan, Kecamatan Ngunut, Kabupaten Tulungagung. Dalu menika ugi wonten live streaming. Saking Kopinese. Ya, sama apa lagi? Nah, saking sik diwaca sik no lali. Nah. Nggih saking Regi Channel, YouTuber saking Hadi Dasat YouTuber. Jangan lupa like dan subscribe ya. Mudah-mudahan lancar selalu. Amin. Jangan lupa like, subscribe, komen, tombol nama lonceng. Ya. Jering. Ya. Nggih Gubuk Asmara monggo dipunaturaken sugeng dalu sugeng laras sesarengan campursari sabda utama. Menika Gubuk Asmara minangkani saking Ibu Sumarmi. Nggih. Bawa riyen. Oh bawa Nduk. Nggih, monggo. Oh, langsung. Langsung mawon Mas. Nggih, semonggo. Sabda utama campursari. Sesarengan campursari sabda utama, campursarinya Indonesia asli loh. Yang liwat aku kelingan Gubuk kae biyen tak goleren neng cak
jaga kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang yang ndak bela Gusti jenenge gubuk asmara biyen kae tanggo andum tresno tanpa bantal tanpa kloso buat abadi ketaman asmara Kupu kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali Kupu kae kebak cerita tengah wengi nganti kakek rino tetepan sajroning ati datang luntur saya merati aku kowe dadi garwa marga ler ning gubuk asmara GMD Audio terima kasih Kopi NEC YouTuber terima kasih liwat aku kelingan kupu kae biyen tak goleren neng jaga kabak tulisan warna abang tanda isi perawan tanggo andem tresno tanpa bantal tanpa kloso buat abadi ketaman asmara kupu kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali kupu kae kebak cerita tengah wengi nganti kakek rino tetepan sajroning ati datang luntur saya merati aku kowe dadi garwa marga ler ning gubuk asmara
Sapa kandha aku ora nganggo tulinan sifate wong lanang ora rewang mengko wis dadi kulinan yen mangkono sifatmu kuwi wong edan ora tekan mengko tak golek rewang rewang apa butuhmu monggo salingan Jarawan kemanang mongko blonjo ora kurang jasana becerenge tulinan mas Sapa kandha aku ora nganggo tulinan sifate wong lanang ora kurang kanggo kuwas pakulinan yen mangkono sifatmu kuwi wong edan ora tekan mengko tak golek rewang rewang apa butuhmu monggo salingan jarawan jamanang penting blonjo ora kurang nggih gubeng asmara sampun kalian bojo loro nuwun sewu Pak nggih nuwun sewu nggih matur sembah nggih matur panuwun sampun paring sumbangsih kalau wau panyuwun saking Mas Iwan nggih Mas Iwan Banyol nggih kalau wau nyuwun bojo loro sampun dipun aturaken sampun kalian gubuk asmara panyuwun saking Ibu Sumarmi saking Pucung Kabupaten Malang nggih matur sembah ya alhamdulillah nduk Cahayu panjenengan kula atur lenggah sawetawis nggih niki saya dalu tambah saya regen mbok bilih ibu-ibu mas-mas ingkang lenggah wonten sak ngandhapipun terop sisih wetan monggo Mas majeng kemrawon nembang sarangan campur sari sabda utama